Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu ila ruhin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kita lagi. Wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi. Ruhin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. آله وأصحابه وذرياته وإلى جميع العلماء والمؤلفين والمصنفين. من أمهاتنا وأجدادنا وجدادنا مشايخنا مشايخ مشايخنا خصوصا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. زواجه وأولاده، nikah Mbak Ahmad, wa auladuhu lan pira-pira putrane Mbak Ahmad. Tazawwaja menikah sapa Mbak Ahmad rahimahullahu taala ibnatal Kiai Abdul Latif, ing putrine Kiai Abdul Latif min ahli Lasem. Walam yurzaq lan boten dipun paringi rezeki sapa Mbak Ahmad minha sangking putrine Kiai Abdul Latif waladen ing putra. Wa talaqaha lan nolak sapa Mbak Ahmad ha ing ibnatal Kiai Abdul Latif ba'da thalathi sinina ing dalem sause telu pira-pira taun. Thumma tazawwaja nuli nikah sapa Mbak Ahmad marrotan kelawan kaping ambalan thaniyatan ingkang kaping pindho. Khadijah binta Al-Hajj Utsman, ing Khadijah binta Al-Hajj Utsman Tuban. Wa yautawi Khadijah iku min dzurriyyatil Kiai Ma'ruf, termasuk keturunane Kiai Ma'ruf. Al-alim asy-syahir, wong alim ingkang masyhur. Mbah Ma'ruf ya, Ma'ruf bin Abdus Somad atau sinten wonten As-Somadiyah. Pokoke mriku nggih teng Tuban teng Makam Agung wonten pondok. Wa ruzika lan den paringi rezeki Mbah Ahmad minha sangka Mbah Khadijah auladan ing pira-pira anak katsiratan ingkang akeh. Minhum iku setengah saking aulad Mahmudah utai Mahmudah. Mahmudah niku sinten zaujatu Al-Kiai Zubair Dahlan, yaitu garwane Kiai Zubair Dahlan, berarti ibune Mbah Maimun ya, jenenge Mahmudah. Putrine Mbah Ahmad ya. Berarti Mbah Ahmad iku karena Mbah Khadijah itu apa nih ya? Kan iki Mbah Ma'ruf ta ya? Mbah Ma'ruf mungkin Mbah Ma'ruf itu mungkin bin Bashar ya. Bashar bin Abdus Somad menawa tapi ya. Jadi cucunya Mbah Abdus Somad. Nah, Mbah Ma'ruf niku kan kakak iparnya Mbak anu toh? Mbak Ghazali toh ya. Mbak Ghazali kan mondok nang Tuban terus entuk napa jenenge adike bojone Kiai Ma'ruf ya, kalau dulu kalau tidak salah ya kita ini Mbak Ghazali itu. Itu kan, nah, kan ukhtu zaujatu Al-Kiai Ma'ruf ya kan? Berarti napa nih Mbak Ahmad kali Mbak Khadijah nih? Khadijah binti Khadijah binti Ma'ruf, ya kan? Binti Utsman, Utsman bin Ma'ruf. Berarti cucunya Mbah Ma'ruf. Artinya cucunya istrinya Mbak Ma'ruf, ya kan? Lah iku karonan Mbah Ghazali kan cucu. Ibune Mbah Ahmad itu kan putrinya Mbah Ghazali toh. Wong Mbah Syuaib iku mantune Mbah Ghazali. Berarti kan ibu mbahe karo mbah iku padha. Berarti misanan terus dadi besan ya. Mbah Mat karo Mbah Ma'ruf, Mbah Usman itu misanan. Tunggal ibu. Ibune iku kakak adik. Ibune Mbah Mat karo ibune ngono sih, minduan ya berarti ya. Ya minduan. Ibune Mbah Mat karo bapake Kiai Ma'ruf, Mbah Basar karo ibune Mbah Ahmad iku misanan. Ya kan? Iya misanan bener. Kan ibuke Mbah Mat iku kan putrane Mbah Ghazali. Kiai Usman iku putrane Mbah Basar. Lah Mbah Basar karo Kiai Ghazali iku bojone kakak adik. Ya kan? Berarti ibune Mbah Mat karo Mbah Ma'ruf iku kakak karo Kiai Usman iku kakak adik anu misanan. Terus iki karo iki berarti minduan, ya kan? Benar ya. Berarti Mbah Mat karo Mbah Khadijah itu apa? Minduan, sepupu, dua pupu. Ya. Min dzurriyyatil Ki Ma'ruf an Alim Asy-Syair wa ruziqa minha auladan kasiratan minhum Mahmudah zaujatu Al-Kiai Zubair Dahlan wa Abdul Jalil dan Abdul Jalil, Mbah Jalil jenenge. Mbah Jalil iku wonge rada aneh-aneh ngono ya. Kula menangi nek Mbah Jalil niku menangi. Nek Mbah Mahmudah ya ora menangi. Wong Mbah napa? Mbah Maimun ditinggal ibune niku umur kira-kira 10 tahunan apa pira. Ya orang menangi berarti ya Mbah Maimun menangi ming 10 tahun ya. Tapi kalau Mbah Jalil menangi suwe. Ya senane mlaku-mlaku ngono pokoke tidak seperti banyak orang. Tapi kalau ini semua orang kalau ketemu do njaluk donga, njaluk iki, kalau Mbah Jalil profilnya itu. Ya, nang Sarang itu terkenal wali itu ya Mbah Jalil ya ini. Ini ya disuruh nunggu apa ya cerita-cerita gitu ya, suruh nunggu sawah ya biar enggak dimakan apa burung ya kan ya, jadi tunggu tapi ya enggak diapa-apakan, dianggap sedekah atau apa gitu. Podo-podo makhluke Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala itu Mbah Jalil ya, kayak gitu itulah pokoknya profilnya itu agak gitu. Wa Hamidah dan Hamidah zaujatul Kiai Ridwan, garwane Kiai Ridwan namanya Hamidah. Kiai Ridwan itu daleme Bangilan ya, Mbah Ridwan garwane jenenge Mbah Midah. Mbah Midah Bangilan ya. Mbah Midah iku duwe anak, Mbah Midah ini Dengan Kiai Ridwan iku duwe anak diantarane Mbah Fatah. Kalau tahu Mbah Fatah Bangilan, tahu Mbah Fatah Bangilan ora? Mesti ora ngerti ya. Mbah Fatah Bangilan iku duwe anak jenenge Bunyai Bu Mufarrohah. Ngerti ta? Garwanipun almarhum Gus Kamil. Gus Kamil itu berarti garwane keturunan ini Hamidah Zaujatul Kiai Ridwan ya. Mbah Ridwan kali Kiai Hamidah duwe anak meneh wong wedok garwane Kiai Abdul Ghafur. Namanya Kiai Abdul Ghafur ya. Duwe bojo wedok niku putrine niki, putrine Mbah Hamidah garwane Ridwan. Dia anak jenenge Raudhah. Raudhah niku garwane Gus Subab, ya kan? Jadi Gus Subab kali garwane niku sama-sama keturunan Mbah Mate. Garwane ya keturunan Mbah Mat, Gus Subabnya juga keturunan Mbah Mat ya, sama. Ubeng gitu ya. Ini. Wa Abdul Hamid lan Abdul Hamid, Mbah Hamid. Kula nggih menangi niki Mbah Hamid niki. Mbah Hamid niku sing sakniki dadi Pondok Al Hidayah. Ya, Pondok Al Hidayah niku sakniki dipegang oleh Pak Kiai Ustukhri. Garwane Pak Kiai Ustukhri niku cucunya Mbah Abdul Hamid. Garwane Pak Ustukhri duwe ibu. Ibu niku garwane Mbah Kiai Muti, Abdul Muti napa Kiai Muti pokoke Muti, Mbah Muti. Nah, garwane Mbah Muti itu putrane Mbah Abdul Hamid niki. Ya, saiki Pondok Al Hidayah. Wa Mahmadah lan Mahmadah zaujatul Kiai Zubaidi Tuban. Mahmadah niku garwane Kiai Zubaidi Tuban. Ya Tuban sana. Di Makam Agung Kiai Zubaidi. Mbah Zubaidi namanipun. Ya masih kerabat-kerabat kayak gitu ya. Wal Kiai Abdurrahim lan Kiai Abdurrahim yang meneruskan pondoknya Mbah Ahmad nggih menika Kiai sinten? Abdurrahim almarhum. Khalifatuhu mestinya gitu ya. Yaiku penggantine Kiai Ahmad, Khalifatuhu. Al-mutawalli ingkang memangku, ingkang mengasuh lil ma'had ad-dini bisarang, marang ma'had ad-dini bisarang. Haula utai mengkono-mengkono yang disebut tadi iku auladu putra-putrane Mbah Ahmad rahimahullahu taala alladzina kang asyu ingkang urip ingkang gesang sapa alladzina ila an balaghu tumeka marang arep yen tumeka sapa mengkono aulad atau alladzina al asyudda ing masa-masa dewasa, masa-masa matang. Asyud itu matang, kekuatannya matang secara fisik juga matang, secara akal juga matang, mental juga matang, itu namanya apa? Al-asyud ya. Umur-umur 20 itu matang secara fisik ya, tetapi secara mental masih belum. Makanya biasanya asyud itu umur 30, 40 itu matang-matang secara mental itu matang. Ya, Kak, ini sudah banyak makan garam apa? Asam garamnya kehidupan. Asam garam. Maksudnya apa asam garam itu? Manis dan kecutnya. Gitu ya mungkin ya. Jadi sudah ini asyud namanya. Kalau yang usia-usia seperti ini secara fisik matang ya, tetapi secara mental masih perlu ditempah. Wa tanasalu lan beranak pinak berketurunan sapa haula illal Kiai Abdul Jalil falam yurzaq mongko raden paringi rezeki lahu kedue Kiai Abdul Jalil apa waladun apa anak. Ya saya juga enggak tahu beliau menikah apa enggak. Saya taunya beliau tidak punya istri, tapi enggak tahu ya kalau sebelumnya pernah punya istri atau apa. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wafatuhu, wafatnya Kiai Ahmad. Marido gerah sapa Mbah Ahmad rahimahullahu taala fi syahri Jumada al-Ula, ing dalam wulan Jumada al-Ula bil humma kelawan demam. Falam yazal mengko ora kingsir-kingsir sapa Kiai Ahmad atau humma. Iku yazdadu bertambah-tambah apa humma. Ila anishtadda tumeka marang arep minta banget almaradu apa lorong fi ashiri syahri Rajab ing dalem 10 bulan Rajab. Ila an ata tumeka marang arep minta teko alqadau apa keputusan almahtumu ingkang dipun pastekaken. Fatwa rahimahullahu taala mengko kapundhut sapa rahimahullahu taala fi baitihi ing dalem daleme Kiai Ahmad lailata ats-tsulatsa malam Selasa. Nah, sing disering dititani Mbah Maimun. Kiai-kiai matine dina Selasa Mbah Mun ya. Ats-tsani wal 20. 22 min Rajab sangka Rajab sanata alfin wa thalathimiatin tahun 1386 1386 minal hijrati sangka hijrah ya, sekitar tahun 1966 atau 1967 1966 1967 ya, zaman PKI berarti ya, 65 kan PKI ya, wafat 1386 minal hijrati sangka hijrah. Itu juga Selasa, Mbah Zubair juga Selasa ya. Ya Mbah Maimun ditani ya kiai ku Selasa. Ini Mbah Maimun karena ngendikane gunung itu diciptakan pada hari Selasa gitu. Nah, ulama itu kayak gunung. Dunia ini kalau tanpa ada gunung itu iso lindu, gonjang-ganjing ya. Makanya ulama itu diserupakan dengan gunung. Dunia ini kalau tanpa ada ulama yo sakarepe dhewe, berjalan tanpa kompas. Arahnya tidak jelas. Kalau kita ada ulama, ada yang membimbing, itu kan ada kompasnya. Kita ini kan jalannya jelas menuju kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalau tanpa punya kompas, kita bisa salah arah. Nah, ada ulama. Ya, gonjang-ganjing kalau tidak ada. Sama dengan dunia alam dunia ini tanpa ada gunung, itu juga akan gonjang-ganjing. Nah, gunung itu diciptakan pada hari apa? Selasa. Makanya Mbak Maimun sering menyampaikan itu. Dan ya betul ya, kemudian Mbah Maimun memang wafat pada hari Selasa. Wa kana lan ana apa umruhu murim Mbah Ahmad rahimahullahu taala iku nahwan, ono mestinya nahwan min 85 sangka 85 sanatan apa nih tahun ini rahimahullahu taala. Umurnya lumayan panjang, 85 tahun rahimahullahu taala. Wasi'atan, maksudnya rahmatan wasi'atan kelawan rahmat ingkang luas. Wa alhaqahu lan nyusulaken Allahu ing Kiai Ahmad fil jannati di surga bis solihina kelawan orang-orang soleh. Amin ya rabbal alamin. Pun Mbah Ahmad ya. Mbah Ahmad iku profilnya katanya ya gampangan ya. Kalau Mbah Zubair itu cenderung keras ya kalau mengambil hukum-hukum. Nah, Mbah Mun itu punya ini apa namanya, terdidik dengan Mbah Mat itu kuat sekali, pengaruhnya Mbah Mat kepada Kiai Maimun itu ya kuat katanya ya, kuat sekali. Dulu kalau kholnya Mbah Mat itu bulan Rejab. Ini bulan apa ini? Rejab ya. Biasanya Rejab itu ada acara kholnya Mbah Mat di Mus, Pondok Pesantren Mus. Itu semasa sugenge Mbah Maimun selalu yang menjadi wakil keluarga untuk sambutan itu Mbah Maimun. Ya kalau sambutan itu setahu saya, seingat saya ya, menghadiri khol-khol itu beliau mesti selalu nangis. Kalau nyambut untuk ini, ya seingat saya dulu waktu malam-malam pengajian mewakili keluarga itu biasanya ikut nangis karena begitu kuat pengaruhnya Mbah. Ini baik kan? Baik. Terus Ibu Mbah Mun, putrane Mbah Mat. Mungkin Mbah Mun itu adalah cucu pertama mungkin. Lalu kecil umur 10 tahun ditinggal ibune, ya wajar kan, terus kandel karo napa? Karo mbahe, dididik karo mbahe. Ya kandel banget, punya cerita yang banyak tentang Mbah Mat. Al-Kiai Murtadha bin Al-Kiai Muntaha As-Saroni. Kiai Murtadha bin Al-Kiai Muntaha As-Saroni. Di Sarang dulu ada namanya Kiai Murtadha. Ini. Kana rahimahullahu ta'ala. Daleme nengarepe daleme Mbah Maimun. Ya, pernah lihat dalamnya Mbah Maimun di sana enggak? Pernah ya? Kamu pernah? Nah, itu depannya itu dulu rumahnya Mbah Murtadha katanya. Yang jadi pondok sekarang itu ada AF, ada banyak rumah-rumah, itu dulu dalamnya Mbah Maskur namanya. Mbah Maskur itu putranya Mbah Murtadha. Kira-kira Mbah Murtadha ya disitulah. Itu ya Mbah Murtadha. Ya tempatnya Kiai ngalim. Kana ono sapa Kiai Murtadha rahimahullahu taala iku ahada masyayikh Sarang, salah satu masyayikh Sarang. Wulida den lahiraken rahimahullahu taala sanata 1275, 1175. Kalau menurut catatan kawula niki antara tahun 1858 1859. Zaman apa itu? 1858 atau 1859, ya, zaman PKI, zaman PKI, zaman Belanda ya. Kita itu belum berpikir tentang kapan merdekanya ini ya, 1800, kuat-kuatnya Belanda ini. Taroba terdidik sapa Mbah Murtadha inda walidihi, ing dalam ngersane bapake Kiai Murtadha. Wa ta'allama inda, kalau kita melihat Mbah Ghazali ya, itu mungkin tidak sekelasnya Mbah Ghazali ya. Mbah Umar bin Harun itu 1855. Ya, 1855. Ya, 1855 ini 1858. Kalau dengan Mbah Umar bin Harun terpaut berapa tahun? 3 tahunan. Ya. 3 tahun. Berarti generasinya Mbah Umar dong ya. Wa ta'allama lan belajar sapa Mbah Umar, sapa Mbah Murtadha inda masyayikhi qaryatihi. Ing dalem ngersane pira-pira masyayikh desane Kiai Murtadha. Tsumma rahila nuli berangkat sapa Mbah Murtadha ila Tuban, menuju ke Tuban ya. Tuban itu berarti dulu menjadi pusat pendidikan ya. Wong Mbah Ghazali juga belajarnya ke sana ya. Ini ya banyak. Lil istifadati krono kanggo mendapatkan faidah inda Syekh Al-Allamah Al-Kiai Muhammad Kafrawi. Ing dalam ngersane Syekh Al-Allamah Al-Kiai Muhammad Kafrawi Merak-Urak. Ya, Merak-Urak itu ya dekat Tuban situ. Tuban ngidul sithik jenenge Merak-Urak. Walidu Al-Kiai Fathur Rahman. Ayahnya Kiai Fathur Rahman, Waziru Asy-Syu'un Ad-Diniyah Al-Asbaq, yaitu menteri agama yang dahulu. Berarti menteri zaman Belanda. Jadi zaman Belanda itu sudah ada yang namanya menteri agama, ya kan? Kalau Mbah Kiai Murtado aja lahir tahun 1858 kan, kira-kira kiainya kan lebih daripada itu ya. Putranya kira-kira sepantaran lah ya kan. Berarti Kiai Fathur Rahman itu kan sepantaran dengan Kiai Murtado, wong anaknya kiainya. Ya paling kacek mau piro lah ya kan. Sebanter-bantere kacek piro lah. Berarti masih di era apa? Belanda. Ya. Makanya ketika ditanya Belanda itu memimpin Indonesia itu hukumnya sah apa tidak? Itu di Bahtsul Masail kan, dimunaskan di Kalimantan atau di mana itu dulu itu. Nahdlatul Ulama sudah berdiri Indonesia, terutama kan 1926 ya. Mungkin Munas sekitar 1934 atau berapa, artinya masih dikuasai Belanda sekitar itu 1934-an lah, pokoknya sekitar itu, saya lupa. Itu pernah dimunaskan. Belanda sebagai pemerintah penguasa di Indonesia itu sah apa tidak? Ya keputusan Nahdlatul Ulama yang mengatakan hukumnya sah. Walaupun penjajah tetap dihukumi apa? Sah. Nah, kenapa kalau enggak repot? Mau ngangkat menteri agama ya. Kalau misalnya pemerintahnya itu tidak sah, berarti kan menteri agamanya tidak ikut tidak sah, wong itu kepanjangan tangan pemerintah. Nah kalau menteri agama itu tidak sah, misalnya ini, siapa ini? Kiai Fathur Rahman, Belandanya tidak sah, berarti Belanda mengangkat Kiai Fathur Rahman menjadi menteri agama kan ikut tidak sah. Nah kalau Kiai Fathur Rahman tidak sah, pegawai-pegawai KUA di kecamatan, di kabupaten itu kan menjadi juga ikut tidak sah. Tambah repot meneh. Engko ana wong wedok-wedok sing ora duwe wali, nikahe sing nikahno sapa? Oh, ya sing nikahno ya qadhi waline iku. Waline diangkat sapa? Ya diangkat menteri agama. Lah menteri agama diangkat sapa? Diangkat iku. Akhirnya ya kepeksa-kepeksa dihukumi sana ora sanggup. Menteri agama ini ora sah, ngisore ora sah, nah itu. Ya terus dipikir tok kono terus disahno lah wis ngono. Akhirnya ya pemerintah menyebut Belanda itu meski menjajah hukumnya tetap sah. Meski harus ada usaha untuk ditiadakan, diganti dengan pribumi. Negara ini harus merdeka, tapi sebelum merdeka itu ya tetap harus dihukumi apa? Sah. Harus dalam beberapa hal ya harus tunduk, walaupun harus disingkirkan, gitu. Kayak gitu. Jadi kadang-kadang hukum itu agak sulit ya, agak repot. Gitu. Ketika kalau tidak salah di mana, di Lirboyo, Muktamar Nahdlatul Ulama tahun berapa itu ya di Lirboyo. Waktu itu presidennya kalau tidak salah Megawati. Nggak tahu presidennya siapa itu, pokoknya itu ya. Ditanya, Megawati itu presiden perempuan di Indonesia itu hukumnya sah apa tidak? Kiai-kiai itu diantara pikirannya nek, lah nek Megawati ora sah menteri agamane lak melu ora sah. Engko nek menteri agamane ora sah, KUA melu ora sah. Jadi pikirannya itu jauh, ada yang menentang. Oh itu enggak boleh perempuan jadi presiden. Pertanyaan Nahdlatul Ulama ya diantaranya ya sederhananya itu. Lah nek presiden Megawati perempuan misalnya itu kemudian kamu hukumi tidak sah, terus menteri-menteri yang lain tidak sah, tanda tangane ora sah. Lah terus menteri agama itu nek ngangkat-ngangkat ya ora sah lah, repot kabeh. Makanya ya kalau tidak salah ya wis sah. Kadang-kadang fikih itu pembahasannya itu kadang-kadang agak rumit kayak gitu itu ya, termasuk pemerintahan apa? Belanda. Karena diantara yang menjadi menteri agama ya bukan diantara ya, menteri agama saat itu ya mesti kiai ini. Oh, enggak ada sekolah. Satu-satunya sekolah agama itu ya cuman ada di pesantren. Pegawai-pegawai negeri zaman semono iku ya sing ngisi ya apa jenenge? Santri-santri. Sing ngisi santri-santri. Karena santri-santri dulu itu banyak yang jadi pegawai. Termasuk Kiai Kafrawi itu dulunya kiai. Maksudnya kiai dulu pesantren pindah nenggone Tuban. Jadi apa? Jadi kodi. Kodi agama mungkin. Karena ya siapa yang ngisi kalau nggak kiai-kiai? Itu. Pemerintah tidak punya sekolah agama. Nah, urusan ini ya kiai sing digoleki. Kiai kula butuh kodi, sinten nggih sing jenengan tunjuk kula kok anu. Karena satu-satunya ahli agama saat itu ya mesti apa? Dari kalangan pesantren, santri. Lazamahu walidu al-Kiai Fathur Rahman waziru asy-syu'un ad-diniyah al-asbaq, yang lebih dulu, maksudnya yang tidak bukan as-sabiq tapi al-asbaq, ya orang bahasa Arabnya menteri yang sudah lebih dari satu periode pensiunnya namanya apa? Al-asbaq. Kalau yang kemarin saja itu namanya apa? As-sabiq. Menteri agama sekarang Gus Tutut, ya kan? Sebelum Gus Tutut siapa? Pak siapa? Rozi siapa sini? Pak Rozi, tentara itu. Terus di reshuffle ya kan? Nah, Pak Fahrul Rozi kalau nggak salah, nah itu namanya As-Sabiq, ya. Sebelum Fahrul Rozi Pak Lukman Hakim, ya. Nah, Lukman Hakim itu namanya apa? Al-Asbaq. Sebelumnya lagi juga namanya Al-Asbaq, kayaknya gitu. Ya, ini juga Al-Asbaq berarti no, itu maksudnya. Lazamahu, ya kalau tidak salah gitu ya. Netepi sapa Kiai Murtado hu ing Kiai Kafrawi muddatan ing dalam mangsa tawilatan ingkang panjang, ya. Rumahnya Merak Urak, berarti mondoke nang Merak Urak. Mbah Murtado. Di sini ada enggak orang Merak Urak? Dhisik ana Kiai Sarang mondoke nang gone Merak Urak. Netepi hu ing mengkono Kiai Kafrawi, Kiai Muhammad Kafrawi muddatan tawilatan jiddan ing dalem mangsa ingkang dawa banget. Hatta sara sehingga dadi sapa Kiai Murtado iku aliman nihriran, ngalim ingkang banget ngalime. Falam yazal mongko ora gingsir-gingsir sapa Kiai Murtado wa ya Kiai Murtado iku yulazimu netepi Kiai Murtado ing Kiai Kafrawi Muhammad Kafrawi fil ma'hadi ing dalam pondok ad-dini al-kaini ingkang ana fi qaryati Merak Urak Tuban ing dalam desa Merak Urak Tuban. Fastaghala mongko sibuk ketungkul sapa Kiai Murtado wa ya Kiai Murtado fi dzalikal ma'hadi ing dalam mengkono-mengkono pondok mudhafan halidan idofakan ilal istifadati marang amri faidah atau mudhafan hale nambahakan gitu ya, nambahakan ilal istifadati marang istifadah, nambahakan an afada ing arbin ta awe faidah, memberi faidah sapa Kiai Murtado atau labata ing para santri-santri hunaka ing dalam mengkono panggonan. Karena lama menjadi kiai, menjadi santri senior, sehingga tidak hanya ngaji tapi beliau juga apa? Mulang. Tidak hanya istifadah tapi ifadah di Merak Urak. Falamma an balagha mongko semangsane arep minta tumeka sapa Kiai Murtado sinnal asyuddi ing taun al asyud, tahun tadi ya, tahun mapan, tahun apa itu namanya asyud. Falamma balagha asyuddahu, seluruh nabi itu kayaknya sinnul asyud ya, tentu ada kekecualian beberapa ya, seperti Nabi Yahya itu tentu ya, tapi rata-rata itu sinnul asyud ya. Tapi kalau misalnya ada yang kecil itu ya mungkin secara mental sudah asyud. Sinnal asyuddi Ing seumur mapan, asyud namanya. Tola'a mongko budalan sapa Kiai Murtadha wa ya Murtadha rahimahullah taala ilal haramaini asyarifaini, Mekah Madinah yang suci. Tsumma nazala nuli manggon sapa Kiai Murtadha ila manzilihi marang panggonane Kiai Murtadha, sarang, rupane sarang. Setelah lama, mungkin beberapa saat, enggak tahu ya berapa tahun di Mekah Madinah, lalu kembali ke sarang. Wa tasaddala nandangi sapa Kiai Murtadha fit tadrisi ing dalam mulang, wa ta'limi lan tegese mulang ladat talabati ing dalam ngersane pira-pira santri-santri. Wa qara'a lan maca sapa Kiai Murtadha kutuban ing pira-pira kitab min syattal fununi ad-diniyati, sangka macem-maceme pira-pira fan ingkang bangsa agama, min nahwin bayani nahwu, wa sarfin lan saraf, wa fiqhin lan fiqih, wa usulin lan usul, wa ghairiha lan liyane nahwu, saraf, fikih, usul. Wa kana lan ono iku min wirdihi, termasuk wiridane Mbah Murtadha, wiridan. Ya kita punya konotasi kalau wiridan itu zikir, ngono ya. Ya kan? Wiridan, maknanya apa berarti? Ya, wiridan ya. Wiridan itu artine sesuatu yang kita lakukan secara terus-menerus, itu namanya apa? Wiridan. Kita itu harus punya wiridan. Jae kenal karo malaikat menawa, ya kan? Wiridanmu apa? Kalau pagi membaca Al-Quran 2 halaman, namanya wiridan. Dilakukan terus-menerus berarti itu namanya apa? Wiridan. Kamu wiridannya apa? Saya kalau mau tidur itu membaca Fathul Qorib setengah halaman. Wah, itu namanya apa? Wiridan. Wiridan itu begitu ya. Sesuatu yang kita, sesuatu yang baik yang kita lakukan terus menerus. Jadi tidak harus wiridan zikir gitu ya, macam-macam ada. Wiridan mau apa? Baca Quran. Wiridan mau apa? Nah, wiridan Mbah Murtadha iku maos kitab Ihya Ulumuddin. Ya, wiridan. Yang punya wiridan, malaikatnya itu akrab kalau kita punya wiridan itu, ya kan? Malaikat niteni karo awake dhewe. Iki tak titeni iki mesti. Angger jam 7:30 mesti iki maca Quran iki. Sampeyan gak maca Quran sedina digoleki malaikat. Nang ndi cah iki kok gak maca apa? Quran digoleki, ternyata lagi loro. Malaikate lho melok ndongakno, ya Allah, Gusti muga-muga iki mari Gusti. Biasanya maos Quran kok ora maca Quran gitu. Wiridan. Namanya kita harus punya. Wiridanmu apa? Nek bar salat subuh turu sik. Ya, wiridan ya, bikin wiridan itu ya. Dititeni karo malaikat saiki, tak titeni. Angger nyamene kok mesti apa? Turu. Nah, wiridan lumayan. Wiridane turu, insyaallah. Gak ya wiridan sing apik-apik ya kan? Punya wiridan. Tidak ada satu wali pun kecuali dia punya wiridan. Sing dadekno wali itu adalah apa? Wiridan apapun. Wiridanmu apa? Poso Senin Kemis. Wiridan. Sayyidah Nafisah, gurune Al-Imam Asy-Syafi'i. Ya, ya Mbak Nafisah? Gurune sinten? Al-Imam Asy-Syafi'i. Al-Imam Asy-Syafi'i idza hammahu amrun laja'a ila hadhihi al-mar'ah al-'azimah. Imam Syafi'i itu kalau sedih-sedih datang kepada Sayyidah Nafisah, cucunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mesir. Ya, ada makbarohnya terkenal Sayyidah Nafisah. Wiridane apa? Poso. Bareng loro poso karo dokter diseneni. Bu, nyun sewu jenengan nembe sakit. Niki nek diterus-terusno jenengan tambah sakit. Mungkin sakit parah dan fatal. Iso-iso jenengan kapundhut cara gampangane itu. Ngomong piye pokoke ora ngerti lah. Pokoke dikhawatirkan kapundhut karena puasa. Dijawab karo Sayyidah Nafisah, justru aku kepengin wafat dalam keadaan Puasa kok malah mbok seneni ora oleh poso. Justru iku aku kepengen wafat dalam keadaan apa? Puasa. Jadi kadang-kadang wali itu susah nyusahi, dokter ya bingung. Tapi wali punya cita-cita sendiri. Itu jenis wiridan. Mata ala wirdiha. Ya, tapi angel dihukumi fikih ngono iku ya angel. Secara fikih kan wis aja poso marai, tapi piye ngono iku angel. Ya kan? Nah, beliau kepingin justru sowan Gusti Allah dalam keadaan puasa, itu tadi wiridannya. Wa kana min wirdihi qira'atu kitabi al-Ihya' lil Ghazali baina masyayikh Sarang, ing dalam antarane pira-pira masyayikh Sarang, wa kibari at-talabati lan gede-gedene para santri-santri hunaka ing dalam kono panggonan. Fa idza khatama mongko ing dalem nalikane ngatamaken sapa Kiai Murtadha min qiraati sangka maca kitab Ihya bitamamin kelawan sempurna, istanafa mongko memulai sapa Kiai Murtadha marrotan ing dalem ambalan ukhra ingkang weneh. Wa hakadha dan begitu seterusnya ila akhir umrihi tumeka marang akhire umure Kiai Murtadha. Rahimahullahu ta'ala, muga-muga melasi ing Kiai Murtadha sapa Allahu Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kiai Murtadha. Dadi ngalim-ngalim tenan Kiai Murtadha ya. Sampai kiai-kiai nek ngaji Ihya, ngaji, mulang ngaji Ihya ngaten iki, ngaji Ihya niku sing ngaji kiai-kiai. Kiai Sarang niku ngaji Ihyae nang gone Kiai Murtadha. Makanya Kiai Murtadha niku Syekhul Masyayikh. Berarti ngalim tenan ya. Syekhnya para napa? Masyayikh. Di Sarang sami ngaji kitab Ihya niku tenggene Kiai Murtadha. Sing ngrombongi inggih menika Kiai Syuaib, Mbah Syuaib ingkang ngrombongi. Ayo do ngaji nang Kiai Murtadha, ngaji kitab napa? Ihya. Ya, betapa orang-orang kuno. Ya, tidak hanya mulang, wis sepuh-sepuh ora mulang, tapi ngaji, budaya ngaji itu luar biasa. Kana ana sapa rahimahullahu ta'ala iku faqihan faqih mudaqqiqan tur ingkang teliti lembut fil masaili ing dalam pira-pira persoalan al-fiqhiyati ingkang bangsa fiqih mulaan tur ingkang den gemaraken, digemarkan, disenengaken wa ya ya Murtadha bi bahthi muskilatil masailil fiqhiyati kelawan mencari jawaban atas muskil-muskilnya persoalan fikih. Wa halliha lan ya berarti membahas muskilatul masail fikih, wa halliha lan ngudari, mencari solusinya muskilatul masail fiqhiyah. Jamaah ngumpulaken sapa fadilatuhu, fadilatu asy-Syekh Murtadha rahimahullahu taala. Ulama nahiyatihi ing ulama-ulama desane Kiai Murtadha. Wa wajjalan ngaturaken, menghadapkan, ngaturaken sapa Kiai Murtadha ilaihim marang ulama al-masaila ing pira-pira masail al-fiqhiyata ingkang bangsa fiqih liyatadzakaru supaya mudzakarah, saling mengingatkan, saling debat ya, saling apa mengasah, mudzakarah namanya ya. Sapa ulama fiha ing dalam al-masail. Kiai-kiai diundangi, iki ana masalah iki. Piye jawabane? Ayo. Wah, kita dipimpin dening Kiai Murtadha. Berarti ya pimpinan tenan ya, Kiai Murtadha. Yubarhinu menunjukkan, membuktikan ya. Membuktikan apa zalika? Apa mengkono-mengkono tadi jamaah tadi dan ngaji Ihya tadi? Ala mahabbatihi. Ing atase senenge Mbah Murtadha lil ilmi marang ilmi wa ahlihi lan ahli ilmi wa ikrami lan oleh mulyakaken Kiai Murtadha lahu iyahum ing iya ahli. Semua itu menunjukkan betapa beliau sangat mencintai ilmu. Sampai kiai-kiai diundangi, diminta untuk membahas masalah-masalah fikih. Ya mestine ya gak trimo ngundang ya. Dijamu, di kei daharan barang menawa, tapi ya ora ngerti. Minimal ana anune lah. Ana jajane lah ya, mosok ngundang wong ngono terus dijarno ngono kan ya ora mungkin ya. Berarti saking senenge karo ilmu. Iki Mbah Murtadha. Tuwfiya kapundhut sapa Mbah Murtadha rahimahullahu taala fi sanati 1340, tahun 1340. Dari 1075 wafat 1340 ya. Berarti umurnya piro? 25 tambah 40. Piro berarti? 65 ya. 65 yuswane. Wa kana lan ana iku lahu kedue Mbah Murtadha minal umri nahwu nutis padane min 65 sana. Walahu lan iku kedue Mbah Murtadha najlun utawi keturunan wahidun ingkang siji rupane Al Kiai Masykur As-Saroni, yaiku Kiai Masykur As-Saroni. Wa bintuhu utawi putrine Mbah Kiai Masykur ya bintuhu iku zaujatul Kiai Khalil bin Harun, yaiku garwane Kiai Khalil bin Harun Ar-Rambani rahimahullahu taala. Bintuhu ya, bintu Kiai Masykur berarti kan ya. Bintuhu utawi putrine Mbah Kiai Masykur iku adalah garwane Kiai Khalil Harun rahimahullahu taala. Muga-muga melasi ing Mbah Kiai Murtadha ya, mestinya Mbah Kiai Murtadha ini ya, rahimahullahu taala rahmatan wasi'atan, wallahu a'lam ya. Mbah Khalil itu yang adik Mbah Umar bin Harun. Mbah Khalil tinggalnya di Rembang ya. Gusmus, Mbah Khalil Rembang iku kabeh keturunane Mbah Khalil iki. Jadi Mbah Khalil iku asale wong Sarang, rabi karo wong Sarang, tinggal di Sarang tapi kemudian ditarik ke mana? Ke Rembang, terus dadi kiai nang Rembang, terus nurunno kiai-kiai Rembang termasuk Gusmus, termasuk sapa Mbah Khalil ya. Menteri Agama sekarang ya, itu diantaranya adalah keturunannya Mbah Khalil itu ya. Tapi bukan dari Mbah putrinya Mbah Masykur ini ya. Di Rembang nikah lagi dengan, mungkin ini cerai atau apa saya tidak tahu ya. Di Rembang, nah, istri yang Rembang itulah yang kemudian menurunkan kiai-kiai di Rembang. Kiai Masykur itu katanya buta katanya ya, jatuh atau apa gitu, tapi berkat itu katanya terus menjadi seriusnya Mbah Masykur, terus jadi kiai, jadi apa itu ya gitu. Nah, Mbah Maimun itu punya hubungan yang khusus dengan Mbah Kiai Masykur, karena pondoknya beliau, pondoknya Mbah Maimun itu adalah banyak yang tanahnya adalah tanahnya Mbah Masykur ya, makanya katanya ya cerita-cerita gitu, dengar-dengar ya, Mbah Maimun itu kalau membaca Fatihah sering atau bahkan tidak pernah lupa kepada Kiai Masykur, putrane Kiai Murtadha, karena dalamnya persis ngarepe dalamnya ya. Saya masih menangi itu berupa rumah, belum berupa masjid, belum berupa pondok, itu masih yang depan persis ya, yang depan persis, yang persis depannya itu, yang bukan musola, yang samping sini yang AF namanya, kelompok komplek Al-Firdaus. Wallahu a'lam. Al-Kiai Abdullah dia, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.